Saiba Oh Saiba Bapak hajat di antosan Koko bareng Pak. Ndi nang Koko. oh durung Pak. kendangnya mari tang pringdung Suara sabar kan. iya ya nang padahal mabu Pak dongane urube dewek nang baka dongane dalang kunang Mandi ya Pak. weh ya mandi karena baka dalang madoyan tembelek telepon Artinya apa kuno? anak artine sirana Maksudnya apa Pak? matane melek wetenge kempong itu siap nang ayo nang kanggo ngehibur masyarakat apa desa bakal nang Tanjung Rasa Pak. Tanjung Rasa Ai. Asik. Itu ya. Itu ya.
cinta orang katon mata wong loro sing bisa ngerasakan makin mangan karo segala kuya wong temen umpama urip di surga. Sambungan nih, sisa ke bos. Bos Malaysia, terus bos Malaysia, bos Malaysia, bos Malaysia, bos Malaysia. Nok bawa di sambungan nih. Nok bawa terus, nok bawa, nok bawa, nok bawa. Cewek aja ngomong di urusan cewek durung ketemu soal nane batur melu-melu aku dong sambung meneh mama punten bos mama aja rewel aja ngomong ning urusan padahal cewek durung ketemu soal lane batur bab cinta orang katon mata wong loro sing bisa ngerasakan makin mangan karo segala kuya wong temen umpama urip di surga. Bos Roimin, sambung. Bos Roimin, Bos Roimin, Bos Roimin. Nok bawat, nok bawat, nok bawat, nok bawat, nok bawat, nok bawat. Bos Malaysia, Bos Malaysia, Bos Malaysia, Bos Malaysia. Aja rewel, aja ngomong ning urusan wong padahal cewek durung ketemu persoal lane batur melu-melu aja rewel aja ngomong ning urusan wong padahal dewek durung ketemu persoal lane batur melu-melu bab cinta orang katon mata wong loro sing bisa ngerasakan makin mangan karo segala kuya wong temen umpama urip di surga. Alhamdulillah sambung maning mamain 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 aja mau dundingin si bos Malaysia wis nah suwun telung mene maning mah bagin dapat. Alhamdulillah nang lamun dihitung-hitung mau 13 juta kayaknya mah. Aduh ibu tani ahe di rumah gak baik ini ya Allah mani teklok cai aku anak aduh aduh Astagfirullahaladzim. kok nyebut bae kayak ontak Tegati-gati nih guru repot langka nih gurine. yalah kok yang kita dengar panggung Senang-senang baik. ya seneng dong Lati ning pemanukane. Ing Jakartane langka. ya laka yung manggungin ning kene digulatin ning pemanukan di Jakarta nih laka Digati maning ning Subang. Ning Cirebon lang. soak Lang.
Dadi wong menang aja kaya konon. Primen kok. Kaon kabeh-kabeh ku wong uripa benak bareng kutuk bareng. Iya. Nah ning kono maning pribe carane wong bujangku bareng-bareng payah. Iya Aja bener. kabeh mung batu mung aduh anak-anak bae cucu kita itu bareng anak kula di tengah eling. Iya. Oh ning kono mah sebenere mah ora karo batur. Sebab apa? Mek ning kono iku oh digerakan karo batur di Ay, tengah eling ora. hiburan. Hibur apa beli bisa. Ning kono mau kutu-kutu jangan tuju gatel lang kono bunga. Yang menghibur hajat, Mana Iman. mana jeneng kono tuh gatel jeneng anu terbon deh. Bura dewek terbonku. Laka. Ya, Mana kita- mana jeneng kono tuh nggak digerakan di tinggali ku Ya, kayak kita udah. menghibur. Bura Tampak. Bentenan ngomongku. apa sih? Ya Allah. Kenang bakal ngomongku anak tidik anak koma. Ira apa ngomong? Ya iya wong mah. Oh. Bakal ngomongku nang anak titik anak koma. Itu li. Mobil anak terminal. Iya. Kereta anak stasiun. Bener. Ya gentenan ngomongku. Ya bisa ngomong kono. Ya iya. Kita nek Menang. lah. Anu ngomongku. Wong beli waras wong kaya kono. Wong barang ada di dalam kejar biang aga. Kin ku tilung dinamane ku jeger digawa balik bocahku. Soalnya durung waras plus. Bok tuane ku ngambek bae. Wis gawa balik bae jangan kayak gitu goblok. Yang barangnya bocah di rumah sakit jiwa. Buru-buru digawa balik. Menang aja ngomong. Anggesek ngomong. Nang bakal wong urip ning alam dunia manang sehidup semati ringan sama dijingjing berat sama dipikul. Ah sira lu rezeki ya kita rezeki ya tak beli ya tak beli ya iya bakal wong urip ning alam dunia mah sira seneng ya kita seneng sira bunga ya kita bunga ya beli ya iya karena bakas yang disebut duit kunang nguru dewek uang itu bisa berbahaya bisa membahagiakan nguru beli ya iya sira aku beli ngomong-ngomong Ijare doli ngomong. Mau ngomong doli, menang bae diumbangi. Priwen sih. iya ya Bocah. wah bocah semana gede tuane disebut bocah Lagi dia semono ku. oh ya aku deh Si cilik temen. oh. Ning kono nembang suarane enak ya. Weh, ya kita dong. Ya kita mempengennya ku arep jadi seri. Seri Sandiwara, Beli di kongkon ning mana-mana ning wong tuane kita nih. seri Tarling, Wah, beli sampai seri Sintren kan. beli Seri apa? seri utang. Lelewo bocah. Arep utang digene utang. Ono pengen belajar nembang. Ning kono kudu cita-cita beli sih. Oh ya duwe bakal wong urip ning alam dunia manang kabeh kan duweni cita-cita. Cita-citane ada di apa? Pengen nek. Kita kunang pengen mamong dadi bodorku. Lah, tuli pengen di apa? Kita mah pengen cita-cita kunang sing kira-kira nulung ning masyarakat. Hebat berarti. Ya iya. Kita mah pengennya gedamong dari wong lanang kung kita mah pengen jadi wong wadon. Siraku Iya. tinggali. Man brosot kitaku. Iya, Matane betul. lanang. Lanang. Padahal lamun kita nek wadon ku cita-citane kita kunang arep dadi bidan. Bidan. Ya iya. Bakal bidan menang nulung wong. Ana wong arep bayan ditulungi. Bagus berarti. Ya iya dong mengabdi kepada negara dan juga masyarakat. Aisyah kono punya cita-cita beli. Ya kita kan dua cita-cita. Oh hebat Jadi- kayak ini begini. Ya hebat, bu bijaksana. Iya ya nang. Apa cita-citanya nang? Tukang tambal ban. Ya Allah, cemen banget. Tukang tambal ban mah dudu cita-cita kono kuli. Ya tapi kan pada cita-cita. Cita-citanya teban di Ya cita-cita lah belum kempes bane. Mana jadi wajah kok ditambal. nulungnya nang. Ya nulung. Emang ini kono apal cara-cara nambal banku? Iya kecil. Wah hebatnya nang ya. Ya hebat dah bang lanang. Nang kita pengen pernah sekolah nih kebidanan. Iya. Ya sampai sukses membeli sih nang. Ngan ya kita ku apal cara wong dari bidan ku nang.
Cara-carane priben? Cara-carane wong lahirakan ya bisa siranang. Allah bisa. Ya bisa. Wong lara gering, Ya apal. wong bayian, Ya pun maning pegawaian ibu bidan. wong lara wudun. Ya pemaning. Boleh ya? Ya boleh dong, boleh. Ya boleh. Nang makenen kiba cara-carane wong arep nglahiraken ku nang. Matul tukang tambal ban iki. Ira malos ngono Gang. Bisa konon. Iya bisa. Nang baka cara-carane wong arep nglahiraken ku lamun teka wong wadon ku nang. Aduh bu, aduh bu ditarik nih kita niku. Ayo sini. Nah, sawise ditarik kunang dianjingan ning kamar, sawise dianjingaken kamarku dikedengaken, sawise dikedengaken ke terus nang Dicukit. Cedak. Wis. Jaya. Piraku be anak ilmu kebidanan wis ngedeng dicutik. Sirat tukang bidan. Iya, Kita tambal ban. iya. Iya kita mau nambal tak bladus motor. Ya tak cukit. Pledak. Iya ya nang. Oh. Bener. Bener munane mah. Doni apa sih ngomong? Iya ya nang. Nikara aja. Aduh, perparakan. Wah, Ya aja sira mah dicutik pun mah ya kita mah dikedengaken. temu dicutik daung tukang tambal ban. Sira semana kudu kedengaken sira kos-kosan. Sawise dikedengaken ku. Sira wis dicutik sira diapakaken. Sok kono maning, bidan ku apa? Cutik terus. Toli. Berarti kita ku mau ku tekang di si kelalen ya. Kaca parah ku siraku. Nang ulangi kemantakan ngerongokaken baka cara-carane wong boy dadi bidan ku nang. Iya. Ya. Pertama wong ditarik sing metenge. Iya. Langsung dikedengaken. Sawise dikedengaken balban. Oh terus nang. Sira mau dicutik. Terus ya dicut. Kedak oraku. Ya iya. Oh. Wis moal ngerti kayaknya mah dadi anu ku tambal ban ku siraku. Mending belajar nyanyi siraku. Ya kecil. Mas orang arti. Ya mau sawise dicutik arep diapakaken maning. Ya ning kono. Pas dilahiraken turun tinggi dadakaken kok diapakaken maning. Wis belajar nembang bae siraku. Sok kono pidato. Mau kayak Penginum dingin tuh. Mau katel suara siraku sih enak banget si ratel. Rok nasi kaduanku biang suara si merdu gatelku. Jadi kita pengen belajar nembang karo si gatel. Tel. Kok dingin lu rupanya dingin. Haus. Ku sawise mongkonon urwa dhewe kari gatelku penyanyi sing al. Sing paling hebat ku gatel. Tapi sayang karena gatel. Ayo nang arep belajar nembang mah. Tapi nadae ku tel pribe. Baka wong lanang kunang nadane ku pertama kuning ge. Do. Ge. Ya. Sawise ning ge mudun mang bes. Bes. Jadi disicitaken nadane ku. Bes. Bes. So aku no. Rada dhuwur. Rada dhuwur. Iya, baka Do. kurang dhuwur. Do. Kurang, Kurang dhuwur bae. Ya masih. Belajar. Do. Masih cindek suara kayak konon mah. Nadane sing dhuwur. Do. Kurang masih. Gatel. So dhuwur. Ucedan kono. Soak. Corok siraku. Pribe sing ngomong kono dhuwur. Mudun. Naga suarane sirenang manek tober kayak biduan bae. Kurang dhuwur sedang puluh kurang dhuwur nanjak maning kurang dhuwur sama tekang pedit mah kurang dhuwur bae. Mari buat kita ku beli lagi manek. Wong nembang bae kudu diakur do re mi goreng. Mi gorengnya durung medhuk. Beke cabur.
Ayo Kang, kita dekat lagu mengan kita ini ngendi? Lagu sing ndi Kak? Mau ka yoyo ka almarhum? Oh, lagu aja rewel. Iya. Nyiptakna nek. Iya ini ngendi? Yo oleh Kang Yoyo. Iya nyipta aku ini ngendi? Ya mbok libur udah ciptane Kang Yoyo dewek. Nembangnya ini ngendi? Nembang ini kene. Ini kene. Mau ka? Iya. Apa? Iya. Iya ta? Iya. Lu tar sing omah, sing endi dandalan Beli datine. beli.